duetnya sama siapa? Iki lho. Oh, sama Mas apa jenenge? Adi. Mas Adi. Ayo Di. Lah wong iki vokal. Oke. Hati-hati tak jak kok. Ayo Di. Dek opo saran? Keneh apa sifatmu? Apa? Saiki wis beda. Kowe ninggalke aku, menting ke wong liya. Apa rasa tresnaku? Saiki wis beda. Kaya rumput ning pinggir segara. Mbak Fitri asik. Paribasan rangge bintang ing angkasa kowe citra gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuwa sepurane yen gawe lara atimu. Asik. Ada multimedia, ada Alfa Musik. Ayo. Basang rangge bintang ing angkasa kowe cita gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane gawe lara atimu. Terima kasih Mbak Santi. Jago ya. Oh ya, pergi. Oke. Yuk. Persiapannya. Sesat ning jero dada.
ati